Tanpa kating pangesti sengesti hayuning kayun ya mas kuning ya telangening kalangguana gelar wandan monsar tinon liraga kunang surem sorote tan badang ugek Ndara kula Janaka Gus rawuh tanpa taliwara wonten ing pecrabakan Karang Kadempel menika gita-gita anawung wigati Ndara kula Janaka kados dene kelepaning samudra madu mulakno manuk-manuk kutut padha manggung kabeh sakathahing kukila ingkang miber padha nek cara umpama diumpamake padha mesem kok tinemune panjenengan rawuh wonten ing Karakan Dempel Gus sinuwun kok sinuwun kae iki nek jumeneng ana ing kayangan nek sinuwun aja sinuwun ora ning kayangan ndara wae wah jan wis tak pakani urung ta kutute aku ya sajake urung iki wajan manggung wae ahene esuk-esukan Ndara kula Janaka wah katuran karaharjan rawipun Kakang Semar Nala Garing apa dene sira Bagong mangu-mangu sajroning atiku napa ingkang dadosaken penggalihe panjenengan kados mekaten lan ugi manah paduka kados mekaten Gus ing atase panjenengan ingsun didhawuhi ngupadi wujuding Jamus Kalimasada ingkang murca saka gedhong pusaka negara Ngamarta. Ya ana ing gedhong pusaka negara Wirata. Nalika semono Kanjeng Koko Prabu Puntadewa lan Kanjeng Kakang Mas Jodipati paring dawuh marang panjenengan ingsun. Mbok menawa panjenengan ingsun iki minangka dadi satriya lanang ing jagat lan curing bawana. Monggo panjenengan ingsun uga
durung ngawuningani mendraning pusaka Jamus Kalimasada kuwi Kakang Semar. Ngeten mawon. Niki njumbuhaken kalian wulanipun Muharram utawi wulan Sura. Dikathah-kathahi Ledana Driyah paweweh nggih to? Iya. Napa melih niki kathah pangandikan menawi ngaturi utawi maringi pradana ngarsanipun para bocah-bocah lula, bocah yatim piatu utamane. Menika mbok menawi dados sarana pancatan kula lan panjenengan sami waget merangguli teng pundi pusaka Jamus Kalimasada lho Ndara. Lire kepiye Kakang paring pangendikan ingkang kaya mengkono. Sabab ngeten, terkadang coba menika dipun andhapake dumateng Gusti Kang Maha Kuwasa menika merga titahe wonten ingkang nembe kesupen utawi lali. Mbok menawi wonten riyen panjenengan krentek ing manah sok nek aku wis paringi mulya, wis paringi merdika, wis paringi urip rada kepenak timbang winguni. Aku bakal dana driyah marang sepadha-padha, marang fakir miskin, utamane marang yatim piatu. Mergo ngeten lho Ndara, salah satu fadilahe wulan Asyura menika nggih menika ngaturaken nggih menika bebungah ngarsaning manahe bocah-bocah lolo. Mergo nuwun sewu, Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika nggih yatim piatu. Iya Kakang. Lah niku. Mula nek menawi panjenengan lan kula menika kok pancen tresna dumateng Kanjeng Nabi, nggih to? Nggih diekraraken, dilahiraken. Ananging nggih ugi dipun tanjakake tresna niki tekan sepira. Ora mung muni tresna-tresna tok, engko lek ming lelamisan. Lah monggo menawi kiambak melampah, mangilen, mangetan, mangalor mangidul ketemu bocah cilik enggal diparingi pradana. Dipun lus bun-bunane nggih cah bagus. Muga-muga bejo uripmu ing dina sesuk ngaten kalih dipun solawati wal habibul ladzi turja syafaatuhu likulli hauli minal ahwali muktahimi mengkono Kakang. Inggih monggo. Semareka den prayitna samure reseka balik Titioni Gandayani Trisunya Purnama Sasi Gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti Yen mengkono Kakang Semar ayo derekno panjenengan ingsun ngupadi bocah lolo muga-muga kasembadan antuke bakal maringi sedekawan lan uga pamancatku muga-muga pusaka Jamus Kalimasada kundur ana ing astane Kanjeng Koko Prabu Puntadewa. Monggo Gus kula dherekaken.
Buta Pandhawa tata gati wisaya Indriaksa sara maruta Om Pawana Pana Marakana Samirana Klawan warayang Limon magulingan limo Acalah ana pawongan bagus tanpa cacat sapa iki ana bocah bagus moko wah iso gawe kenyah-kenyahaning wadukku Kakang iya takon karo aku Raden Janaka Raden Janaka ya Raden Permati Raden Permati ya kumbang ali-ali ya Sang Harjuna walah dalah jenenge akeh temen keparat apik kabeh kowe jenenge sapa Tukiran aku Tukirun buta ana apa kowe nyandet lakuning Janaka aku bakal njaluk sumbangan yatim piatu aku ki yatim piano ndek bapak ndek ibu ning ora ndek dhuwit ndek bapak ndek ibu duwe isih urip isih sugeng urip saru isih sugeng ning ora ndek dhuwit iya padha oh jebul padha ora bakal tak aturake marang jeneng sliramu Danadriyah mergo kowe dudu yatim piatu nadyan aku dudu yatim piatu ning aku yatim piano mari main piano menari diiringi dengan piano ojo nyandet laku ning Janaka becik kowe sumingkir ora bakal bisa kowe lumaku yen to durung maringi Danadriyah marang Panjenengan iya tak paringi 2000 ning kowe 2000 nggo abrak apa ora iso iki marganing patimu panggawa tak yoni Ruput loro ayo.
Kadangipun Kakang Yayi Werkudara. Wah. Untadewa kakangku kepiye? Apa wis ana tandha sasmita Yayi Janaka wis mrangguli wujuding pusaka? Ya kuwi pusaka Jamus Kalimasada durung ana. Durung ana. Tanda-tanda tetenger yen to Janaka wis nemokake wujuding pusaka. Banjur kepiye Si Adi? Monggo pusaka kuwi minangka dadi panggesanganing kawula dasih. Yayi, kula ingkang sowan, Yayi. Yayi kula kang sowan Yayi. Koko Prabu wonten dawuh menapa? Yayi, kepareng ingkang pun raka matur dumateng Yayi Prabu Samyaji inggih wonten dawuh menapa? Negari Dwarawati lan negari Mandura sakmenika bedah wonten pawongan ingkang asmanipun Prabu Bel Gedhuel Beh. Mongko mirangkap pujingga. Iya Yayi. Kados pundi menawi katen Werkudara? Wah, minggir kabeh. Waturi suminggah Yayi inggih Kanjeng Koko Prabu. Werkudara, aku melu Werkudara. Apa iki kang aran Prabu Bel Gedhuel Beh sing nyidra kabeh nalendra ana ing tlatah tanah Jawa inggih leres Ndara. Kok leres Ndara? Iya. Pancen kula ingkang nyidra sedaya para nalendra ingkang sampun minger saking hangger-hanggering kautaman. Wah, mati. Wah! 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 Wah!
Arep gembelo siramu gleleng pacakmu yo. Ing atase kowe mau wis iso ngundurake Patih Udawa Kakang Patih Udawa. Wis ngundurake Setyaki lan adik-adikku kabeh para Pandhawa rumangsane. Isih ana Nalendra ing Mandura. Bantenge para Pandhawa. Bantenge Mandura. Alah rasah bengok-bengok esuk-esukan wis to. Kowe tetep kalah karo aku. Wah! Matno sastra jendramu tekan aji Jaya Kawijayan wae. Saya to ngarep sing ketimburi kok. Wus. Oh. Ampian kadya wong Jala. Ya, rayan kadya menjangan mati. Ya, anci-anci Gunung Merapi. Ora bakal bolo deoliye bareng nyapormu. Ya. Ngladeni ratu sing galak kok ngono kae cukup. Tak tamani sindung riwut magentaran. Ya sindung riwut magenturan. Bali ana ing Cemara Kandang ya bali ana ing Grojogan Sewu kowe. Nah, syukur. Ayo. Adep ana nonton Mandura Prabu Baladewa anu. Wah! Bendara kula. Sapiraning kabeh para satriya padha mundur. Iki nek ora kowe sing ngadepi ora bakal rampung. Prabu Bel Geduel Beh kae kowe gareng walah. Awong ge Nalendra Agung Mandura Raden Werkudara mon sami kawon lah apa meneh kula. Ayo angel mijet wae ngranti to. Ora gareng. Giri lusi jalma tan kena kinira inggih nyuwun pamit. Urus. Weh lah kok ngleleng banget to kowe. Kowe iki asline sapa kok ampuhe ra jamak-jamak ing atase Bendaraku Werkudara sing kondhang dadi satriya panunjul kowe kok kalah kowe iki ampuh men to kowe iki. Wah, dialah. Lah wong gek bendarane wae kalah apa meneh kok ming tikus-tikus werok-werok kaya ngene iki. Kok kampret men to. Kowe kok semangkean to. Kowe aja cuk ngendak gunaning jalma loro. Aku iki ming angel mijet wae ngranti nek aku kok ngalahke karo kowe. Alah ora seneng gegeden omongan kowe. Ayo terus Gong, terus. Tak kungfu nih Gong. Hus.
kacarita nalika semanten ben uleng-uleng kalian Ki Lurah Nolo Gareng dalah Ki Lurah Bagong Noyah Nayuh Titi Baskara Kala Mangsa ical wujuding Prabu Bel Kedul Beh Badar dados Petruk Kantong Bolong Pura Kakang Gareng mulakno mau goro-goro ora ketemu. Balekke pusaka jamu sekali foto. Iya aku di ngapura ya Kang ora apa-apa yo. Ayo. Arsa madangi jagat tuk mungup-mungupaning sapucaing wukir marebak bang sumirat keneng soroting surya mega lan gunung-gunung sampun kundur pusaka jamus kalimasa dandara. Wah, Semar iya. Nyun agunging pangapunten lho, Gus. Petruk menika namung saloka. Pangemut-emut bilih sak dhuwuring langit menika tasih wonten langit malih. Nadyan asor-asoring bumi, nadyan dipidak bendina ning ya ngati-ati kuwi iso uga malati, iso uga mlesetake. Wah, iya sing gedhe pangapuramu Kakang Semar. Inggih kula mewakili sedaya rencang-rencang nyun agunging samudra pangaksami menawi kathah lepatipun lan ugi agunging panuwun sampun nimbali dumateng kula dalah sedaya sak rencang mugi-mugi sedaya warga masyarakat katekan penjangkane sekedhik nderek dedonga nggih Gus. Iya Kakang Semar sekedhap mawon iya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma syrah bisholati alaihi suduruna wa yassir biha umuruna wa farij biha wa wakshif biha humana wa gfir biha dhunubana wa qadhi biha duyunana wa aslih biha ahwalana wa balligh biha amalana taqabbal biha taubatana wa aghsil biha khaubatana wa anshur biha hujjatana wa bahir. Amin. Amin. Ya Rabbal Alamin. Farihuna mustabshirun wa la tufarik bainana wa bain khatam. Allahumma inna amanna bi sallallahu alaihi Amin. wasta'min ala sunnati wa tamfina wa khshurna fi zurrina. Amin. Sallallahu alaihi wasallam yauma la jata wa awrina khatas. Amin. Wa yassir alaina. Sallallahu alaihi wasallam. Amin. Wa ilal khairi malan wa qibizati amalan waqti bisana adadun. Amin. Farataka. Wa la yasana ila afuka fa'fu anna ya khairu ma'mul. Amin. Wa akramas innaka ghafurur rahim ya arhamar rahimin. Amin. Ya Allah. Amin. Wa sallallahu ala sayyidina
Muhammad wa ala alihi washabihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Kathah tepatipun nyuwun agunging pangapunten nggih Gus, matur sembah nuwun. Benjang sanes wekdal pinanggih malih. Wah, Kakang Semarya.